wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berbeda di sebuah terus rindang senang sendaru saya sari bina-bina bersebat Arzuna sendaru si Muhammad Ibn Barajabat dari Wajib Masih Ikhna Bintin Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mutawasito tutawi mutawasito iku sa'ir ai bagian najasati tegese kekerene piro-piro najis. Pola dewa sopal kosimu al-haririyum fi turrotil khawasi ing dalam kitab turrotil khawas. Wa min auha bihim lan iku setengah saking piro-piro panyiptone nas al-fatihati kang kawoleh-woleh wa aglatihim lan piro-piro luputin nas al-fatihati kang bertelo annahum utawi teman setuhune nas iku yakulu nang ucap sopon nas kodima ing kodima kodima teko sopo sa'irul haji segarine wong kang haji. Wastufia lan den tuhoni opo sa'irul kharroji segerine paweton. Faya samiruna mongkong guna aki sopon na sa'iro ing lafad sa'iro bimaknal jami'i kelawan makna jame' wahuwa hali utawi sa'iro fil kalamil arobi ing dalam kalami wong arob iku bimaknal bagi kelawan maknane kegeren. Wabindulan iku saking sa'iro kila dan ucapake lima maring perkor yap kokang keri opo mafil inai eng dalam wadah opo su'run su'run kekeren. Wadalil utai dalil ala sihati zalika ing atasi sohai mengkono-mengkono bimaknal bagi iku anahu teman setuhne kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kola dawu sopo kanjeng Nabi li goilana maring goilan ina selama ing dalam mangsane manjing Islam sopo goilan wa indahulan iku ing dalam dadi bujone goilan asru niswatin utawi sepuluh biro-biro wong wadon. Dawu ikhtar ikhtar milio siro arbaan ing wong babat minhuna saking asruni swatin wafarik lan misahono siro sairo huna ing sekerine arba ing sekerine arba aiman tegese ing wong bagiakan kerio poman badal arba ing dalam sakwise babat alati rupane wadon tahtaru kang milih sopo sirohuna ing alati wa sohihu utawi kaul soheh iku anna sa'iro teman setuhune sa'iro iku yustak malu dan guna aki opo sa'iro fikuli bagen ing dalam saben-saben perkoro kang geri kola podo uga kiti opo bagen au kasuro utawa akeh opo bagen listimai ahli lugoti krono sepakate ahli lugot ala anna makna hadis yang atasi teman setuhune maknane hadis rupani iza syaribtum fas iru fa as iru iza syaribtum ing dalam nalikane ngombe sopo sirokape fa as iru mongko nurahno sirokape iku ai abku iku ai aku tegese netepno siro kabeh fil inai ing dalam wadah bagi yata main ing kegerene banyu
La anal murada ora teman setuhune perkara kang den karepake bihi kelawan hadis iku ayas roba yen tong nginum sapa man al aqalla ing perkara kang luwih gedhe wa yukilan netepake sapa man al aksaro ing perkara kang luwih akeh wa inama rutibalan aing pestine den sunahake opo ayas robal aqal wa yukil aksar lita tipi krono lita tipi krono mulang adab dizalika kelawan mengkono-mengkono ayas roba ilah lianal iksaro krono teman setuhune ngekehaki minal matami saking panganan wal masrobilan inuman iku mambaatun grembo grembo aidalatun tegese kang nuduhake alan naham di ingatase drembo wa mala amatun lan den wodo indal arob yang dalem munggwe wong arob intahus tutuk opo kolal kosim al haririyu wa nahamu tainaham bifatataini kelawan fatah loro iku ifratu syahwati bangeti syahwat fitoami ing dalam panganan sumak lam nuli warwa siro inna anna najasada ing teman setuhune najis lugotan ing dalam lugote iku ma perkoro yustagzaru kang den wilang-wilang giku aki opo ma walau tohiron senajan tokang suci kabusokin koyotini itu wa maniyin lan mani wa mukhotin lan umbel lan umbel wayahrumulan harum opo aklu zalika mangan mengkono-mengkono busok ilah bada ayah ruja ing dalam sakwi seyento metu opo zalik min ma'idatihi saking wadu eman ilah linahwi solahin angin krono sepadane bagusake awak obat wa syar'an lan ing dalam syarak bil hadi kelawan matesi iku mustagzarun perkara kang den wilang-wilang giku aki yamna ukang nyegah opo mustagzar sihata sholati ing sahih sholat haisulah murah hiso ing dalam sekirane ora ana perkara kang murahake iku maujud ailah mujawiza tegese ora ana perkara kang menangake iku maujud baik karena mengkulamun ono iku huna kain dalam kono-kono panggonan opo murah khisun perkoro kang murah haki kama viva kitit tohuro ini kaya ing dalam wong kang kaseben prabot sesuci loro wala ihilan iku ingatase fakit najasatun utawi najis baik nahu mongko teman setuhune fakit iku yusolli sholat sopo fakit lihurmatil wakti krono mulia ake waktu walaihilan iku melarat ingatasi fakit aliadatu utawi baleni sholat wabil adilan kelawan ngitung iku isruna onorong puluh alawalu taikan kawitan iku baulun uyuh walau mintiflin senajan to saking bucah cilik wabidulan iku saking baulun alhasotu utawi kerikil ala titah rujukan metu opo haso akibahu ing dalam sakwise baul intayakun alamun yakin sopoman in ikodaha ing ato sehaso minhu saking baul bahia mongko utawi haso iku najisatun kang najis wa illah lan lamun ora tayakona faya mongka utawi hasoh iku muta najisatun kang keno najis wasani utai kang kaping pindu iku almazi yumazi bilmu jamati kelawan zal kang den titik siji wahua utai mazi iku ma'un banyu asfaru kang kuning sahinun kang kentel yah ruju kang metua poma waliban ing dalam kaprae inda sawaron di syahwati ing dalam naliko tangine syahwat bila lezatin kelawan tanpa rasa enak
wa bila syahwatin lan kelawan tanpa syahwat kawiyatin kang rusa au bada futuriha utawa ing dalam sakwise kendone syahwat fala yakunu mongko ora ana apa mazi ora ana iku illa minal balighina angin saking pira-pira wong kang balig wa aksaru ma yakunu utai luweh ake oleh dinemu apa mazi fin nisa'i ing dalem pira-pira wong wadon iku indah mula abah dihina ing dalem nalika dolanane nisa wahai jandi syahwatihina lan obah-obahi syahwati nisa warubama yahrujulan terkadang metu apa mazi minas syaksi saking awa-awaan walayahu suhali orang rasa sopo sahas bihi kelawan mazi asali sutai kangkaping telu iku wadiyun wadi bibu malatin kelawan dal kang den suwongake saking titik wahua utai wadi kumaun banyu abiyadu kang putih kadirun kang reget putek kang putek sahinun kang kental iya kerucu kang metu opo mak ima angkibal bauli ono kalane ing dalam sakwi sing uyuh au inda hamli syai'in utawa ing dalam nariko gowo suwici-wici sakilin kang abut wahadza utawi ikilah wadi kula yahusu ora tertentu apa wadi albaligina ing pira-pira wong kang balik arabi utai kangkaping papat iku rausun teletong min goitin saking kotoran wa goiri hilan liyane goit walau min samakin senajan to saking iwak wajarotin lan walang waya juzulan wenang opo kol yusamaki goreng iwak hayyan hale urip wakadalan iku kaya mengkono-mengkono ya juzu ibtila uhu utawi nguntal samak izakana ing dalem nalikane ono po samak iku sohiron cili wayu falanten sepuro opo amma saking perkoro fibadirihi ing dalem jero wetenge samak wayusan ulangkan sunah haki apa zabuhu sama katin beleh iwak kabirotin kang gedi fibatin nusah bakoroh ini zabuhu sama katin ya tulu kang suwe apa bako uha uripe uripe samaka alhomi sutai kang kaping limo iku kalbun kalep walau mu'alaman senajan tokang den wulang lisoidi krono guru awil hirosati utawa jogo rojo koyo auna wihima utawa sepadane soed awil hirosa hikmatun ayihazi hikmatun fil kalbi kuing dalam kalab asruhi solen utawi sepuluh biro-biro pakerti mahmudatun kang den puji yang bagi kang sayuk jolil mukmini keti wong kang iman opala yakhluwa yento ora sepi sopa mukmin min hasa king asruhi solin awalu hautai kawitani asruhi solin ikulaya zalu ora leren-leren sopa kalep opo kalep iku jaian kang luwe wahadihi utawi ikilah awal iku sifatul sholihina sifate piro-piro wong kang bagus asaniatu utai kang kaping pindo iku layanamu ora turu opo kalep minal laili saking wektu wengi ila kolilan angin ing dalem mongso kang gidik wahadihi utawi ikilah saniyah iku min sifatil mutahajjidina setengah saking piro-piro sifati piro-piro wong kang sholat tahajud asali satu taikan kaping telu iku lauturida lamunto den tolak opo kalep fil yaumi ing dalam sedino alfa marroten kelawan sewu ambalan ma bariha mongko ora lebar-lebar opo kalep min babi sayidihi saking lawange gustine kalep wahazi utawi ikilah salisah iku min alamati sautikinah
setengah saking piro-piro tenggeri piro-piro wong kang temen arrobiatu taikan kaping papat iku iza mata ing dalem nalikane mati opo kalep lam yukholif mongko ora ninggal opo kalep mirosan ing warisan wahadihi utawi ikilah robiah iku min alamati zahidina setengah saking piro-piro tenggeri piro-piro wong kang topo dunyo alhamisatu taikan kaping limo iku ayakna ayento andrimos opo kalep minal ardi saking bumi biadna mautiin kelawan luwe anda pepanggonan wahadi utawi ikilah khomisah iku min alamati rodina setengah saking piro-piro tetengeri piro-piro wong kang rido asadi satu taikan kaping enam iku ayang duroyento ningali opo kalep ilaku liman maring saben-saben wong ya rokang dingali opo kalep hatayat roha sehingga buang sopoman lahu maring kalep lukmatan ing sapuluan wahadihi utawi ikilah satisah iku min akhlakil masakini setengah saking piro-piro pakertine piro-piro wong miskin asabiatu taikan kaping pitu iku anahu teman setuhuni kalep iku lauturida lamun den tundung opo kalep wahusia lanten wurwurake lanten wurwurake alaihi ingatase kalep opo aturobu lebu falayak dobu mongko ora bendu opo kalep walayak itulan ora ngunek-ngunek Allah opo kalep wadihi utawi ikilah sabi'ah iku min akhlakil asyikina setengah saking piro-piro pakertine piro-piro wong kang bronto asaminatu teka kang kaping wolu iku iza gulipa ing dalem nalikane den lintih opo kalep ala maudihi ing atase panggonane kalep yatruku mongko tinggal opo kalep hu ing maudih wa yadhhabu lan budalan apa kalep ila ghairihi maring liyane maudi wa hadhihi utawi ikilah saminah iku min af'alil hamidina setengah saking piro-piro penggawene piro-piro wong kang den puji atasiatu taikang kaping songo iku iza usdiya ing dalem nalikane den wehake lahu maring kalep ay utiya tegesi den wehake lahu maring kalep opo lukmatun sapuluan akala mongko mangan opo kalep ha ing lukma wabatalan suwungi wengi opo kalep alaiha ing atase lukma wahadihi utawi ikilah tasiah iku min alamatil koniina setengah saking piro-piro tengerih piro-piro wongkang terima al-asiratu daikan kaping 10 iku andau teman setuhuni kalep iku iza safar yang dalam nalikane lungo opo kalep min baladin saking swiji negoro ilahu iriha maring liane balad lam yatazawad mongko ora ngalap sangu opo kalep wahadihi utawi ikilah asiroh iku alamatul mutawakilina piro-piro tengere piro-piro wong kang pasrah intaha was tutup intaha was tutup opo hikmah asadisu taikang kaping enam iku khinzirun khinzir kala dawu sapa Allah taala inna maharoma angin pestine ngaromake sapa Gusti Allah alaikum ing atase sira kabeh almaita ta ing batang wa damalan ing getih lan ing getih ayil mafsuha tegese kang den ileake wala mal khinzir lan ing daginge khinzir ai aklah tegese ing mangan khinzir wa khosolan ento'aki sopo Gusti Allah Allah ma'ing daging bizikri kelawan den tutur
Lianahu krono teman suhunilah ma iku mu'tomul maksudi agung-agungi perkorokang den sejo akeh-akeh wong beleh khinzir sing dijubuan iku dagingi mas dia. Wagiruhu utawi liani lahma iku tabaun kang anut lahu maring lahma asabi utawi kang kaping pitu iku far ukulin cawangane saben-saben siji minhuma saking kalep lan hijir ma'awirihi sartane liane kulun kulun tabaan krono anut lahuma maring kalep lan hijir au tagliban utawa krono ngebotake linajasa di maring najis ilam tujat lamun ora den temu apa asuratu nyerupanine rupa nyerupanine rupa amaiza wujidat anapun ing dalem nalikane den temu apa surah ya fainaha mongko teman sune surah iku taglibu ngelindih ngelindih apa surah kama kaya dene taglibu maro kang wis lewat apa ma asaminu wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.